Bapak Seku Salsoro pasang aja tidak berdisak kebopo si kerasa matanya karena aku sikap berkawoso ngadak jajak untuk nikmat dari papat panggilan aku untuk nikmat Salsoro papat kiblat lima pater kan dibun panggil jenis sang bopo pribadi oke yang tanpa kita saking saking kopi tiba saking bocok berhaib kita saking pinangin saking sasol pakai rasa lemah bawa termat tanding papan pasang gerahan jawi lampu di kau tidak berisak popo kang sikro sama po sedangkan saluku juga hanu tupi bapak hanu wosoko arso manakes mering wawah selangkung sikro hamudut sarono tupo sak pustoko lipat kedini Mustopo siralipan kaca sasrek kaca keding padupan ikang sinu memurek makatar-katar kukusik tupikang sumundul hingga hantarik so podong gayo wahyuni ilah risak popya singkaik sikros yang gro sedangkan saluku juga nyohon kanukulik kustika mur baik tumatimu saking sekaik pepetimu saking pocok boyer ayu begitan saing pinangin sinarakan kusik tumpah pesatik ke gono sinamburan sewat di buarang gono kalagi nyekar kidung suci genjong ngeresani pun gusti kang moho tadi mugi rahayu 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 kang sagung dumadi Rupa
bos sumawis telah ing sekolah dosang popo hang raketo dosa sabji kanggo srana kepira asok pamuji hamba minta nugroho saking yang widi kita pulno kepira terapi pratyoko kita tua terkabasuki yuwono kang becek katitik kang olop bakal katoro sesati rahayu nyusurya wijaya tetap jaya Mamujiyo pangeran kang moho agung kang ratoni jagat alam sawiku casono raping gending kitu iringane punak kok sarot temu kape umat podo keplok lan surao keplok surao caos buji betipa kalabono kocok gusti kanti bunga gembira awit nyoto tansah paring nugroho nyusurya wijaya nyusurya wijaya alisa ing sabita Saka cekar saking sakar pamut satru sabung bar penunjukan bari Gusti Kapokawoso. Mugi berkah hadir sakit sakit sakai pepetra sakit poco boyo. Rahayu ni Nyung Surya Wijaya. Oh.
sejak itu tuku sido karto dari penisang kubahan nating kilepat pecut soko bawono kating rater pelalak pelalak sido joh katio sido baru kakabahan dari bongso maroko yusurnya wicoyo. Sakuki kata kinasi poro sutrisno budaya jawi kang satu hubagi mulio laku rumiin saking pagi benagung nyusuryo wijoyo katurakan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sugeng siang sugeng pinanggian kalian kawula sakukuban keluarga kum sini tari kudok kepang jawi asli nyusuryo wijoyo ikang tipun pangarsani kalau pempunden kita panjenipun Bapak Ahmad Pambu tingkara usakik Banjar atau Kecamatan Kota Jopang ik kalau dangan siang puniko katimbalan tinipun Bapak Rifat sakluargi wadening dusun pelosok Kendal wadening Banjar atau ngapun tinggal sakit lagu rumin sakit pagi penakung terus salam kehormatan katur dumateng kepala desa ugi sedaya perangkatipun ugi ngaturaken salam kehormatan katur dumateng sesepuh bini sepuh aji sepuh poro-poro ingkang dipun sepuhaken poro alim ulama ingkang tansah sinating kitab suci wahyu ilahi robbi ingkang wonten laladan Banjar Tomo nyuwun kami katosanipun pilih adicara ing wedal siang punika nyuwun kanthi saged semoga para rawuh para pamirsa tansah iki menika mematuhi protokol kesehatan maskeripun monggo sami-sami dipun rasuk tapi dipun agem sesuai dengan protokol kesehatan. Selalu kami himbau demi kelancaran kita bersama, demi kesehatan kita bersama. Kasubiyu dinekadang Erlangga. Erlangga Production Audio System super jeduk super powernya nganjuk. Panipun Mas Angga operatoripun matur suwun nuwun sanget ingkang sampun dari sapa piatu pakran ing wedal sampunika. Ugi ngaturaken salam kirumatan ugi sugeng siang. Dumateng poro kadang youtuber ikang sampun rawu siji loro telu papat limo enem pitu wolu saka 10-11 jagrake ngadeg jejeg mugiyo konten ikang panjenengan damel sedaya.